Kita buka dengan sebuah atraksi. Saderengipun nyoba ngapunten. Menika tasih wulan Sawal. Kula saged saking solusi mbok bilih wonten kelepatan wonten kawula nyuwun samudra pangaksami mugi-mugi dosa kula lan panjenengan saestu kalebur wonten ing dinten riyadi menika. Nggih Pak nggih. Niki karo menghibur ya karo ujung ceritane ngono. Monggo nyuwun kali Pateng Gusti mugi-mugi dosa kula lan panjenengan saestu kalebur ing wanci siang menika. Kembali Pak Mena. Dosa kula lan panjenengan saestu sampun kalebur dening Gusti kosong-kosong. Semoga ugi kedhateng mempelai berdua selamat mengisi lembaran hidup yang baru. Semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawadah, warahmah. Matur nuwun. Iki mau ya bung dolanan.